Pokoke ngomong karo Turbus iku wis raja ngeyel. Saiki tak balekno, aku masuk sriwing-sriwing ya krungu. Aku mau dibedheki ngene li. Ya apa? Donya iki isine perang perkara tut. Loro. Ana elek, ana apik, ana isor, ana dhuwur, ana lanang, ana wedok, ana swarga, ana neraka. Lah kok aku dibedheki ngene. Ya apa? Perbuatan apa sing Gusti Allah gething, setan yo gething. Yo ngelu sih aku ah. Sing takon. Trubus, anak-anak. Kok ijik enek umat sing kaya ngono. Wah! Apa buktine gak iso? Saiki aku takon, gak perlu katik masalah ngono iku. Kon berarti wis paham. Paham. Kon takok nang ngene wong ngerti berarti kon mesti duwe pangerten liyane. Ya duwe. Elek ana apik. Apik. Perbuatan elek sing seneng sapa? Elek setan sing seneng. Awakmu ngomong ngono, Mang. Iya. Nek perbuatan apik, Gusti Allah seneng. nek ana wong sing sok sedekah, Gusti Allah seneng. sing gak seneng. Setan. Nek ana wong suka ngamplengi wong, gepuki wong, gak gelem tulung karo wong, sing seneng sapa? Setan seneng. Sing gak seneng. Gusti Allah. Nah, saiki perbuatan apa sing Gusti Allah seneng, setan ya seneng. Lah, Gosok kon. Iki walikane pertanyaanmu mau. gak ana. Ya padha gak seneng, seneng ambek gak seneng. Donya diciptakno karo Gusti Allah, gak ana barang sing gak ana. Oh iya. Ora ana barang kang ora ana, ora ana barang kang mokal kalamun Gusti kang ngersakake. Dadi kabeh ku ana. Lah ya ana. Apa kon mang? Kok ijik enek umat. Memat kaya ngene. Aja sing kon maksudna lho Li. Isen-isen donya ana loro. Loro. Ana apik ya ana elek. Elek. Perbuatan elek sing seneng sapa? Setan. Nek perbuatan apik Setan gak seneng. sing seneng Gusti Allah. wong suka amal sedekah sing seneng. Gusti Allah. Nek ana wong suka ngamplengi wong sing seneng. Setan. Nah, saiki aku takon perbuatan apa sing Gusti Allah seneng ya setan seneng. Sing kono. Lah lha apa pedhot? Kitabe wis ana. Apa? Wah, dijupukno iki. Wong gegeran. Nah, sing seneng, Setan. sing gak seneng. Oh iya. Ayo, bagaimana, Bos? Wong gelut. Nah, oh iya. Lah ya wong gelut. Wong gelut sing seneng, Setan. sing gak seneng. Oh iya. Kasihan deh lu. Lho kok sih aja ngupui. Apane? Kok kita dolane kitab. Kita kok disai. Dadu menang nyengkreh. Dadi Menang terus nyengkreh. termasuk judi. Judi atiku setan seweneng wis. Soale menang ati nyengkreh seweneng setan. Nek ana wong judi sing seneng, Setan. sing gak seneng. Oh iya. Gusti Allah. Kok ijik enek umat sing. Umat sing kaya ngene. Ayo, tak akoni aku kalah mergo seneng. Saiki tak balekno nang kon. Perbuatan apa setan yo gak seneng, Gusti Allah ya. Oh, gak. Setan seneng, Gusti Allah ya seneng. Wis kapok ta awakmu. Wis Udah kapok. kapok deh, Bos. Ngomong li, Li, aku kapok. kok jek ana umat sing kaya kok. Ambek Udah kanca. kapok. Emak, lah apa kaget aku engko nemu dalil wae. Ya, takoni. Semergo limu dhewe gak apa-apa. Li, aku rodok kapok. Kok rodok sih kowe? Kapok ya kapok kok rodok lho ya apa sih? Astagfirullahaladzim. Kok jek ana umat sing lah ya. Ae saiki Perbuatan apa sing Gusti Allah seneng, setan ya seneng. lah ya saiki aku wis gak ro. Saiki dodono perbuatan apa setan sing seneng, Gusti Allah ya seneng. Ayo. Perbuatan sing Gusti Allah seneng, setan seneng. Ah. Iku nulung anake setan kecemplung sumur. Pergodolong. Apa ya gak? Kok gak? Apa kok setan seneng? Nek perbuatan nulung sing seneng, Gusti Allah setan gak seneng. tapi ki anake setan. Tapi kok kaget. Setan kabeh gak seneng dadi lan seneng ya mergo anake ditulung. Kok ijik Ana umat sing kaya. Ah, ya gak apa-apa. Cek mulai aku kalah nulungan setan.